Halo sedulur-sedulur kabeh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube saya Tova Venung. Pripun kabar sedulur-sedulur? Yo moga do diparing kesehatan, rizki melimpah, barokah sehat, ayam tentrem. Amin ya rabbal alamin. Di vlog saya kali ini saya akan memperlihatkan. Jadi iki aku mau bar iki tuku ban lur. Tuku ban, tuku oli, tuku lampu. Jadi ceritane banku sing mburi iki wis gundul, kira duwe. Di bane wis gundul, jaluk ganti, ge oline sudah 1 bulan tidak diganti. Iki wayahe ganti oli. Ge lampuku ngarep barang yo pedhot. Sing jarak dekat e, sing jarak jauh iso urip. Cuman iki tak ganti. Iki anyar iki. Dadi ceritane iki aku ki prepare arek sesuk nek ning Medion arek mencoba numpak motor. Jadi aku karo Mas Decoy wis kasenan utawa janjian nek arek ning Madiun numpak motor. Ngono ki. Dadi Mas Decoy besok kesini naik motor, ge engko bareng-bareng ning Madiun naik motor dhewe-dhewe ngono ki. Jadi ceritanya iki apa Mas Nopian sesuk nek bar nikah ki durung ana kegiatan, jadi ini aku istirahat sik ning omah. Dadi sesuk nek misale bar ijab kabul acara pernikahane Mas Nopek wis rampung, aku bakal bali meneh ning Gunung Kidul ngono kuwi. Tapi sak durunge bali ning Gunung Kidul rencananya arek mampir dene koncoku ning ngene Cak John Madiun. Nek ora ya ning Nganjuk karo ning Kediri nyambangi kanca-kanca ngono kuwi. Insyaallah engko nek misal ana wektu barang bakal arek mampir magetan ning tanah kelahiran bapakku ngono kuwi. Kek iki leh ku arek ganti ning nggone Mas Didik lur. Mas Didik ki tanggoku kene sing beliau ki buka bengkel motor. Cuman spare parte ra ora ngadep. Dadine iki aku tuku ban karo oli ning toko ning arah Playen kono, arah kecamatan. Begitu yo wis langsung wae rono lur ya. Tidak usah lama-lama, mari ke sana. Soalnya iki engko nek bar ganti ban, engko ngawan aku bakal arek dolan ning segara. Soalnya suwe banget ora endang segara. Jadi ini aku engko arek ngajak jenengan-jenengan endang segara. Begitu. Ya wis, sampai jumpa ning omahe Mas Didik ya. Oke lur, iki aku saiki wis tekan nggone Mas Didik. Bengkel motor handal dhewe sak Indonesia Raya. Waduh. Selora Mas Didik. Ya ganti ban sih Mas Didik. Iki tangguh touring motorku. Lah tenan. Wah, iki garapane Vespane Mas Didik iki lur. Kuwi. Saiki spesialis Vespa pokoke. Lah iki motore sapa iki? Motor listrik ganti nganggo mesin Matic 2 tak. Oh, Halim. Oh iya, Halim. Lah wis wani sing iki kae? Ya wis diji kok. Oh, wis diko. Eh mumpung yo ngaji nang. Oh. Dadi Mas Didik iki saiki iki garapane akeh Vespa. Ha ta. Oh Mas Didik. Iki arep ngevlog, Pak. Ngevlog. Ya, ger sak nemune apa-apa iso anu. Apa-apa iso. Niate apa-apa gelem gelem saka apa wae iki diceritake no sing wis tau anune apa jenenge portofolio nek sing klasik-klasik no sing aneh paling rumit dhewe nggih super cup iki lho Mas Dargo kae. Oh super cup iki ya standar ya heeh ning pokoke kaya Malaysiaan ono kae karepe ning foto-fotone foto-fotone ganti ban Mas Didik ning iki Lha ora apa-apa. Jane yo petanan nek iki, yakin. Nek ning kene iki, nek ning kene iki, bayi jujur, pantu support. Berpirang dino iki, cetek. Apa nek libur ta? Oh, ora terus pe aku sesuk ngetan nganggo iki aku. Are montoran. Heeh. Bali rono iki arek rabi to?
Karen Jagong. Rewang rewang dari mana? Anu, sing ewo sing wedok sing lanang sok taun ngarep. Oh, kira gua tarang. Dadi niki prepare cara-cara niki. Prepare ganti ban karo ganti oli karo ganti lampu. Ini montorku ini jenenge Solikin lho. Ini adalah Solikin sahabatku sejak 2014 ini. Sahabat setia tak nggo ngelaju Jogjanan. Iki paling ada tak go ning Semarang. Semarang, Solo, Klaten ngono kuwi. Nek paling paling sering yo ning Jogjanan iki montorku iki. Tak nggo ngelaju garapan Gibson. Begitu lur. Yes, aku kurang tahu neng Jawa Timur motoran. Esok iki rencana narik karo Mas Decoy motoran. Mas Decoy ngampiri aku bareng saka kene neng Madiun. Soale iki rencananya aku baline arek mampir-mampir. Ya silaturahmi nih kanca-kanca. Mumpung aku mantar dhewe, tur mumpung ana wektune dadine aku arek mampir-mampir nek Kediri ki ana siji kancaku Mas Ramdan jenenge. Nek Nganjuk ki ana Mas Pras Adri tapi wonge ning Surabaya. Nek ora Mas Cungkring. Cungkring vlog kae kancaku. Darangku yo mampir Madiun. Ngono kuwi. Solo 3 yo ana Mas Idris karo Mbak Fitri. Alhamdulillah saiki setiap kota insyaallah duwe kanca. Kage iki jalurku mangkat esok paling iki bangsa ngendi jenenge Solo. Solo ngetan. Mbok menawa eneng sik arek ngampirke esok tak mampir ngono kuwi lur. Insyaallah bakal nge-vlog bareng aku ning perjalanan. Maksudnya tiap mampir madang utawa mampir salat utawa mampir ngisi bensin ini bakal arek ngonten. Ngono kuwi lur. Oke lor, jadi iki mau lehku ganti ban, ganti oli, karo ganti lampu wis rampung. Iki langsung tak jujuke cucian motor iki. Iki lak duwe iki sini kondisine saiki motorku. Wis alhamdulillah sik iki engko bakal arep tak nggo plesir. Dadi iki engko sore aku bakal arep endang-endang segoro. Yo sekitar jam 3-an mangkat. Neng pantai Slili. Jadi alhamdulillah aku kene kanca sing tunggu kono, sing kerja ning kono. Dadi ning engko aku bakal tak kon ngancani kancaku ngono kuwi. Engko bakal tak kenalke karo jenengan-jenengan. Kancaku sing kerja ning kono. Ngono kuwi engko tak kon ngancani iki. Lengaran review. Yo padha-padha wong Gunung Kidul ning beda kecamatan. Wong iki termasuk kecamatan Sabto Sari. Oke, kancaku cewek engko tak kenali karo jenengan-jenengan. Ngono kuwi. Iki alhamdulillah wis resik iki sing guyang Yasin. Iki. Oke, iki posisine aku baratus bareng, Lur. Dadi asline mau ki kasene iki apa? Janjian iki jam 2-an tibake kancaku ki mendadak ana tamu. Ada ono tamu, ya tentang pekerjaan, tamu tentang pekerjaan kayak ngabari aku sore-sore bae. Ya malah meneri to. Nek sore iki lehku mangkat perjalanan bareng ya ora patek panas. Ngono kuwi lur, Ki Yasin lagi nguyang. Aduh. Iku truk mesin. Heeh. Wis suwe rong iki. Urung. Sesasi? Rong ae. Sesasi rong ae to. Oke. Piye guyangane? Anu. Alhamdulillah. Rame. Alhamdulillah lancar. Alhamdulillah lancar ya. Iya, dadi iki ponak aku sing anu buka guyangan iki lho. Iki guyang truke dhewe tapi iki. Exclusive class Kanjeng Mami. ABKC, cek ing ditesin. Bantul. Sekitar kulon-kulonan. Oh, sekitar kulon ya. Monggo sing area mriki nek ajeng
goyangke mobil utawa motor merapat ke Desa Ngleri Puntuk Kulon gitu. Aduh pilek malah barak adus awan-awan malah pilek. Yo mungkin cukup semene sik anggonku nduduke leh ku prepare motor. Dene sesuk bakale arek melaju ke Kota Madiun. Nek misale yo muga-muga sida tenan. Iki rencana aku karo Mas De coy akan ke Madiun naik motor. Motoran. Ben luweh leluasa nek misale arek mampir-mampir ning ngene kanca sing luar kota. Ngono ki bangsa area-area sekitaran Madiun yo Ngawi. Yo Madiun kota, yo Nganjuk, yo Kediri. Aku kan alhamdulillah saiki setiap kota duwe kanca. Ono kene Ngawi ono Mas Demun, Demun Prasojo. Kuwi Ngawi. Nek Nganjuk yo Mas Pras Adri. Nek Kediri ono Mas Ramdan. Ono kene so aku iki mau wis telepon-teleponan karo kancaku Kediri Mas Ramdan. So aku mau meluncur ke sana. Beliau ngomong siap. Ono kuwi mbok menawa engko nek misale Kediri iki asa ya insyaallah nginep Kediri ngono kuwi lur. Ya wis sampai jumpa di vlog saya mengko sore leneng pantai. Terima kasih yang sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.